Hera iki aku kate masak digawe sahur tapi sing sederhana ae koyo ngene rek. Mini vlog ibu anak siji sing melok bojone merantau. Halo rek, assalamualaikum. Anu sahurku karo bojoku saiki gawe lauk sing sederhana koyo ngene ae. Bahan-bahane yo murah ramah di kantong. Tapi rasane ojo diragokno maneh rek. Enak pol pokoknya. Lah iku bahan-bahane wis tak siapno kabeh sak bumbu-bumbune. Terus saiki aku kate goreng tahune dhisik rek koyo ngene iki. Tahune sak buntel kan ono 5 kotak rek. Lah iki tak gawe 3 kotak ae wis cukup. Iki mbek ngenteni tahune mateng dadine aku iris-iris bumbune dhisik rek. Bumbune yo sing simpel ae, bawang putih, bawang abang, lombok, terus mari ngono tak wehi lombok ijo gede ngono kok rek. Terus mari ngono tomate iki aku gawe separo ae rek. Iki wis akeh banget. Daun bawangnya juga tak irisi mesisan rek. Dadine engko karek nyemplang-nyemplungno. Lah iki iris-iris wis mari tepaan tahune ya wis mateng rek. Dadine tahune langsung ae tak angkat dan tak tiriskan rek. Tahune wis mateng saiki wajane dipindah ganti wajan glowing iki terus tak soki minyak koyo ngene. Mari ngono bumbu sing mari diirisi kabeh mau dicemplungno rek kecuali tomat ambek bawang godhong ya. Lah bumbune nek wis mateng wis kecium harum koyo ngono ku langsung ae dilebokno kabeh tahu kecambah tomat karo bawang godhonge rek. Mari ngono diaduk-aduk sampai kecampur rata kabeh koyo ngene iki. Terus iki aku kepengin sing nyemek-nyemek dadine tak tambahi banyu rek ben ora garing kan yo engko mangan. Sesenenge aku gawe saus tiram uyah masako gula karo kecap secukupe rek. Nek wis mlebu kabeh langsung ae diudek-udek sampe rata kabeh. Lah iki hasile rek. Mergo iki masake kate sahur dadine aku wani ngicipi koyo ngene iki. Ternyata tumis tahu kecambah iki enak banget rek rasane wis pas. Mari ngono aku nyiapno digawe dadar tahune yo rek. Dadine lawo kali iki serba tahu-tahuan rek. Nah iku mau tahune tak remeki koyo ngene iki rek terus tak kei seasoning uyah karo masako tok. Mari ngono diudek-udek sampe rata koyo ngene. Terus iki minyakku ya wis panas dadine dadare langsung ae tak cemplungno rek. Nek warna dadare koyo ngene iki wis langsung ae dientas yo rek ben gak kegosong. Terus mari ngono tak iris-iris ngene iki rek dadine koyo martabak tahu. Lah iki aku mari masak jam 4.10 dadine langsung ae panganane tak siapno. Beke awakmu bingung kate masak apa wis masak koyo ngene ae rek.